Raden Setyaki wis apa? Lakon karo aku Patih Sekipu Mantra. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Ora sandadakaken gunem tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning pacah gaglak limpahmu waran. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku. Waduh. Oh, ada. Wah. Jagat Dewa Bathara. Jabang bayi. Gok nun. Kowe jane karo aku iki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe ndem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudhara. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Mun kula jelaske. Sampeyan tiba bruk, kula nedeng linting udut. Sencaki teko sampeyan diantem diel. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten sencaki candak sirah kula diantem dem. Terus sampeyan tiba bruk kula nibani sampeyan apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku, mula pendak-pendak kowe mbok musuh. Lho. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan.
Ayo, nek arep nesu-nesu wong ngono. Wah, mutsisan rumangsane. Wah, lah kok malah mere kaya munyuk. Ora sengaja, napa niku mboten sengaja tenan. Gayenge. Gwayong piye? Gwayong dengkulmu amoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayal kok, ora nang kono ga, kowe engko kesanja mbaya. Malah nglinting ngudut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem Ratu Gustimu tiba bruk, antem sencaki bres. Kowe lagi nglinting ngudut candak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau rak ning buriku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balane. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku cek mbilung ta iki. Nggih. Rasa melu-melu ndak lara awake. Siap. Sencaki balik terus balik meneh. Kula wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separuh. Oke. Wong ki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik Sentyaki kok. Nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, usah kowe ngayal kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar Sentyaki. Ya genah, arep sampean gedhe Sentyaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe.